keperangan jroning atiku nalikane sepisan ketemu dasar priyo kang sambodo wicaksono lelebo ing karya keperangan solabawane nyoto lantik wasi sing wicara wiraka serta wirama nyoto nika priya kang ripama thank you.
Thank you.
Sing.
Tak sedih
Bambang Wasrahino, Bambang Wasrahino, serangenge ne muncul, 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 sunar sumambura, Bambang Wasrahino, Bambang Wasrahino. Serangenge muncul, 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 sunar sumambura, cicit cumi cumi, cicit cumi cumi, cicumi rame swara. Rakat kerat kerat, rakat kerat kerat, nimbo aning sumur, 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 hatus kebiar kebiur, sekere kebati, buat menang no, sekere kebati, kebati. Kuwarasan Wasrahino, Bambang Wasrahino, srengenge muncul, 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 sunar sumambura, cici cumi cumi, cici cumi cumi. Cicumi rame suara jaya jaya rakat kerat kerat rakat kerat kerat bimbo aning sumur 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 atus kebiar kebiur. Pamit satu lorku kabeh moga moga gelego atimu yen ana kurange sapurenanku nyuwun pamit ngati tunggali mau bangkir.
warga Jurjo. Mangke jam gangsal menika wonten senam aerobik. Ingkang